Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Anjing. Oke guys, iki hari Jumat. Iya wes buka neh aku guys. Dek mau tak tutup jam setengah rolas Jumatan, tak terus Jumatan aku tak tutup. Mari ngono aku balik mrene maneh. Iki wes jam 1. Aku balik mrene maneh. Kok ngenteni Mas iki setengah loro guys. Apa jenenge? Dari setengah loro mrene. Aku iki wis teko pasar maneh. Iki arep tak tasakoni guys. Soalnya kan enek wong liwat ngono guys. Kadang enek wong ngaret kayak ngono iki terus maneh. Dadi iki arep tak sakon. Sik bisa. Yes, guys, ini juga Allah Gusti yang ini dan keren, masya Allah. Jadi ini kan gimis guys, ini banter sampai ke loh. Neng itu apa daerah di Bondel, masya Allah. Sana guys, sana omasnya rubuh itu loh guys. Nah, rumah saya guys. Saponi karo ono ki aku larang sik iki ngene mendung meneh guys larang sik yo wis nyapu resik ingko aku arepe guys ono duit kira mana ndak gawe naira tidak kontak kipas gawe anak guys kok naira ada pajak soalnya dia ini gak diomongin lek arep ditumbasno guys soalnya nih ngomong iki rusak jadi ini yang biasa dengan naira aku rusak terus iki arep ditumbasno mbakku kok arep tak cukup duit aku wis ngantuk guys jadi nih tenan di mbak bocor oh iya safe juga soalnya nek mbakmu iki lewat ini kok apa tak jak ning gone ada guys ikut duwe sing kirimane mbakku soalnya aku saiki duwe ATM dari bin kan aku pesan uang itu iki ATM konggone nganti pemerintah daerah terus kalau kita jangan gini mbak Aziza dosi guys semuanya kono kan dosi kan nomor kan akeh guys jadi kalau ada kita jangan kono berjaya tugas kipas yo sak apa jenis sak geleme berjaya milih dewe ngono sendi dari ini kok tak rono terus karo golek aku yo aku mbah ten golek aku gak ngerti guys
Kan guys dipastekno ya. Ya Allah Gusti. Ucul dengan. Ucul guys. Kunci kelenji. Yo alah. Mana ucul. Saya hawanya mendung kan. Terus engkau tak ada. Soalnya bisa diomongi. Jadi ini gawe pendeknya senang ngomong. Tak diomongin deh. Nantinya senang. Bener guys. Kita dilanjut mana? Nah aku arep metu karo Naira. Iki berkat konggone Mama Hani, mangan pasar aku dikek iki guys. Nah. Iki sesuai anaknya arep sunat guys. Iki nek kerupuk. Terus dia nek mie walah. Untuk sampel guys, mari ngono ki nek nomak tahu karo kacang, ki nek tahu wis cocok tenan iki. Mari. Nulan, Mbak. Untuk dikasih nanti. Iya ya maaf. Sampai nang. Aku wis teko omah iki, mari ngono aku wis arep ngajak Naira budal tumbas kipas. Emang wis sana iki. Ya pengen ngajak tumbas. Kono kunjune sing ngono. Sendalnya dipasang nih guys. Sendalnya dipasang nih. Aku sendalku gak tak nggo sel. Aku nggo sendal jepit aja guys. Swallow. Nyaman guys swallow. Soalnya aku ini kan nanti guys tinggal di Mbak Lipa ruangan lagi bu anak naik sebentar slow ojo kaya dibudak apa guys. Kalian mau dong ya guys. Slow nih, slow pelan-pelan saja. Saya ada motor naik. Masa Allah kandena nih. Angel guys, angel. Sabar iki koyo apa nang dia ya. Repot iki guys, nek ngene lho, pecah lho. Bar. Ora nenek motor. Ya iya sih kok mulai SMA loro, alon-alon tadi sepi ae. Guys. Loh, kenapa saking guyang-guyu dhewe? Aneh. Analon kekulon ki lho banter iki. Lho, gak apa-apa kok. Analon. Slow man, slow. Mbak Naira ki nganu guys. Harus hati-hati. Kadang ini nampak kayak bis guys. Mendek. Wih naik rai, penggane naik rai. Terus menuju ke tempatnya Mbak Siza. Mang nih kene naik. Nalo naik kene ki. Yo orang dadi ya Allah. Sampai teko kono kuwi. Iki lho guys. Apa digawe koperasi desa. Apa digawe kopdes iki guys. Mana
Di kan jambian ya. Anak lo naik ya Allah, masya Allah. Slow. Oke guys, wis aku wis teko omah iki. Kunai kalong kentok. Wis senyum-senyum. Iki guys wis tuku kipas ki mang. Ana mbak sisa kipase. Memang aku tuku iki, mau tuku iki minyak iki. Ambek tuku sampo, gak soalnya sabunku sijek-jek apa kabeh. Sijek. Buka guys. Kamu bisa buka gak? Masang iso gak? Ya Allah, tenaga dalam. Bisa masang pura nih? Saya buka kok. Kipasnya siapa nih? Kipasku. Terus kipasnya siapa? Emang apa nih kalau kamu? Glowing. Terus guys, gini sama nai? Gini nai? Iya. Tamreng. Iki mana ini tak gede nih guys? Iya, tak prank kak. Tenan. Pasang dewi tapi kapok murah ya. Tekan ibumu, dikirimi duit ibumu lho, kurang piye. Oh, lah. Mboke sayange ra kaprah. Guys ya. Asli. Emang gak ada kandani guys, ya gak dikandani mbakku. Dek dikirimi gak ngerti. Pasang dhewe nyoh tapi. Gimana perasaanmu? Senang. Ya guys, ya wis biasa-biasalah yo. Wong aku lek yo biasa kipasku. Bae guys. Lah, engko gak iso masang mah merusak. Piye? Dasar soprane. Omah rusak nai. Ben rusak ngene dhewe guys ya. Beno. Kayak gini sesi. Di sana kita. Nah, iki pasti Mas Pion ki tukune sing biasa ya, guys. Nek tak cumantik meneh ning kono nih. Glowing banget. Iki buka nih. Iki nangis semua. Jadi buka sik to. Paling karek nganu nih, masang meneh. Coba ngebot. Hah? Betul kenapa itu? Masa? Lagi ngomong makasih pernah mbak Om kok sama malah. Aduh guys, ya Allah Gusti, njaluk apa ya keturutan ngono kok beda karo aku guys yo. Dek biyen pengen apa ya keturutan tuku klambi sak tahun pisan. Iki guys yo, tuku klambi setahun pisan, gak duwe. Sangu yo kadang ngarang-ngarang sangu. Iki piye lek? Ya gitu. Kayu. Kok cepet aja? Salam. Kipas sudah naik lagi, itu bahasa Bude Wita. Bikin gue apa naik? Ngawur aja, wes ngusik sih. Aku tak
Sing kawak, guys. Piye? Piye, Nay? Wes, nama ya penting kipasan. Jajal. Wah. Pop banter berapa, Nay? Wes. Wah. Anyar yang ki wes guys. Sing kawak ya kayu. 130 hai jaman biyen. Iki murah guys. Mau 100.000. Wah, penting lak yo angin. Guys. Semuen. Iya. Iya wis suwi kok ceritane Sin. Heeh. Cuman tak prank guys. Aku ngomongnya ki aku sentuh kipas. Kan konten kali iki ngepen Naira, nek mang aku ngomongnya aku sentuh kipas guys. Kan gak tak kandani nek mama mbakku sing kirim transfer sing ngokokno mbakku ngono guys. Dadi ini wis prank dekne gak nyangka nek entuk kipas ini seneng ya wis ya. Cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like, comment, subscribe. Dadah.